Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Bunga Muzaliana Zatama. Sakmenika kula badhe ngaos cerkak ingkang judul Pasar ing Wengi. Ing sawijining desa ana pasar ing wengi sing dadi panggonan kumpul lan dolan warga. Pasar iki rame karo bakul-bakul sing adol panganan tradisional lan barang-barang cilik. Masyarakat padha seneng teka-teki pasar supaya bisa nyambung rasa karo kanca lan keluarga. Nanging sawijining wengi lampu pasar tiba-tiba mati amarga masalah listrik. Suasana dadi peteng lan akeh wong sing padha wedi. Bakul-bakul padha bingung arep adol panganan utawa dagangan. Ngancam penghasilan wong mau. Kahanan iki nggawe pasar dadi sepi lan derita. Para bakul banjur mbentuk tim kanggo nyiapake lampu darurat lan senter. Kajaba iku, wong padha kerja sama ngandani warga babagan kahanan pasar lan jaga keamanan supaya kabeh tetep tentrem. Kanthi gotong royong, pasar isa diterusake kanthi luwih becik. Senajan lampu mati, pasar isih rame lan dadi simbol kekompakan masyarakat desa. Kabeh padha ngerti yen kerja bareng lan saling bantu luwih penting kanggo ngadepi kahanan angel.